Podar ora kowe. Gene ora jejeg. Ndekno. Iya so. Kowe aja sia-sia lho kowe. Kowe nek tuwa disia-sia genti kowe karo wong. Iya. Iki piyai sepuh e. Ya gek ngadeg. Pak, ngadeg. Setan lan kok praku. Rasa dinut, Pak. Rasa dinut. Iya. Sesuk manggawake mpring kepuken sirah iki. Heeh. Ya, mangga. Kinur benci. Waduh. Apik tenan. Iya. Iya. Melu-melu. Dadi seneng ta aku dolanan wong tua. Aku ki wis tuwa ele. Aku tuwa kok pecicilan. Kok nggo dolanan. Langsung wae sing nggo dolanan. Ayo ta. Mbok. Nek gue seneng nggo dolanan. Ngapa? Kuwi lho do guyu kuwi lho. Anak-anakmu kuwi. Kowe iki ning ngarepe anak-anake kok cenanangan. Iya. Mangga.